ada nanti gue dengerin satu. Gedung-gedung. Satu porsi pinten bahasa Indonesia. Oh, mbak yang gitu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manis Etis. Pemirsa, iki aku lagi di Balong ya mas. Balong mau beli lontong sambel tahu. Kanggo pak tukang. Gini mbah. Gini mbah nyabet. Kok enak pemirsa lontongnya. Gak bijuk ya. Pak tukangnya nang. Soalnya pak tukangnya tambahan pemirsa, tambahan tukang listrik juga. Gak mau kan gak ngerti, roh ngono kan dimasak no sekalian nih mau ditumbas ke lontong bayi. Yuk. Atut jadi pengen gorengan. Atut nyon gorengan. Oke, ayo masuk. Mbak, kula masuk nggih. Kula mlebet. Nggih. Iki tak tandurke niku. Orang dasar yang coba wis ditumbas sih pemirsa. Pundi atut nyon di? Tangan kanan. Tempe. Nah, ambil tangan kanan. Ambil. Ya, tempe satu. Ini gorengan. Nomor satu lah pemirsa lontongnya. Lontongnya gedem-gedem. Satu porsi pinten mbah tempe iki? 5.000. Bu iki. Menu. Mbah lagi nyambel. Amit nggih, mbah. Dasarnya sampai pinten ya mbah jenengan? Iki ndak tak nyambuke sebelumnya dereng jajalan di depan ya. Soale gak sak boleh ki Mas lontong gede-gede lho Mas. Hmm. Kanane demul ki Mbak nggih, Mbah. Nggih. Demul ki Mbak. Sehari berapa kilo, Mbah? Kadang 3 kilo, kadang 2 kilo. Ya teni ki tepindi 2 kilo, Mbah. Oh, 2 kilo pemirsa. 2 kilo nggih pun kata lho, Mbah. Mbah masak sendirian. Biasanya nak goreng-goreng ini banyak beduk ya mbak nggih. Kayak dasarnya 5 nggih mbak. Ayo tit, mana tit? Ini nanti mbak itu nino. Sekol nggih wonten mbak? Sekol nggih wonten? Sekol? Nasi, belum gue kalau lontong kok. Nggih, nasi nggih enten niku nasi. Oh. Becek apa lho. Sendirian masake wonder woman. Lari-larine teng di Semarang. Apa lari cek. Tilah, aku dengane mobile dhewe teko ketoke. Nika anu sing larine kula sing istri. Teng pundi sih Semarang nggih? Teng Semarang nggih. Larine pinten, Mbah? Kalih. Oh, 2 pemirsa di Semarang. Semarang kabeh lho. Pon putu, Mbah. Pon putu kawan. Eh, putu Joko-Joko. Oh, pon. Pon kawan putune. Mas Aris. SMP ini. Wala. Ku pemirsa. Bae. Nggih. Bae lagi dadak nyambel ki di sore kecap. Sore kecap. Mantap. Sak layah dhewe sambele. Kayak tahune sudah digoreng pemirsa. Nanten Pak tukang lho. Niki adang napa Mbah jenengan? Dalam. Niku adang napa? Toya. Oh. Nggih anu ngeten iki, Mbah. Rumok kantor. Anu, nggih. Kantor ngentas. Nggih, mboten anu. Ini memang kayak gini memang ya. Angkat satu. Geser. Alah, itu enak iki tambah. Wontit. Ibu ya pengen. Ibu ya pengen tuh. Ambil loh, itu apa-apa. Nih, jadi aja gak usah sih dia. Gak apa ya dia dia. Atau ini udah makanan nih, ling ibu ini. Ibu siapa? Adik siapa? Adik siapa? Arsila. Adik Arsila. Awas, bayi pengen wajah aja. Tidak lupa ada Brambang goreng. Gini kan gak ngayai kiambak gini mbak? Oke, betul.
malah bingung bisa nih. Boten ngoten ya. Nek boten ngacok iki kula. Oh, ngoten. Alok. Sing tumbas-tumbas di kerungkuk lho, Mbak. Nggih. Ya ini alhamdulillah Bayu gelem layani meskipun urung jami. Aku ngene, Bayu gelem poran nang rumah, aku tak jajal isih aku. Mbak. Pokoknya pun mateng di kula layani. Lah nggih mau ten sik bingung corona membuat ten. Pokoknya pun mateng tak layani. 5.000. Pan apa jenenge? Mandange enak. Kok mbah iki dhewe kok. Keset enggak mulai ke Semarang. Oh, jangan ya nembe mantuk ini Semarang. Ini ku muterke kula lari ini. Oh, dinginane. Eh, betul sangkatan niku kawin. Dan mudut male atit nak pengen male. Nyuwun. Karena pisang itu. Aku boten nang kene. Dadah. Nek wae mboten di anu mboten. Oh, biasane nggih enten nggih? Biasane nggih. Bodho gede-gede pemirsa. Golek dhewe nggih, Mbak nggih. Nggih. Biasane aku kepethok mbae ning nggone cedhek jembatan kuwi lho. Nggih, Mbak. Iku Tegalani, Dik. Nggih. Oh. Nggih. Mriko malah wiyar, Mbak. Malah bodho ngejak tikok. Mriko. Jadi tok mriki. Jam 9 malam, Mbah Mas Haris mbah nyebut aja buka ya yamin. Ya wis tutup. Jam 2. Walah bejo magrib ngoten kok telas kadang nggih. Oh. Anu Mbah, ora sampai jam 2. Lah bengi-bengi lang pengen makan nonton tahu mbah nyebut aja gak ya Mas Ang. Ya wis tutup ya mene. Ya nggih, nek ya menten nek jam 2 niku pun tutup. Pemirsa ini sudah mulai dibungkus-bungkus. Kita dikasih tahu, tambah sambel. Terus nanti gorengannya satu. Tidak lupa berambang goreng. Terus 5.000 untuk lawoh. Lawu. Ting cepung itu 10.000, Mbah, sak porsi. Tapi apa-apa enak Mbah, cepung Mbah. Tapi nggih pajeng mawon kok, Mbah. Nek tengkotan iku pripun nggih? Dodolan tetek-teten lha nek anu dijabuti tiang. Nggih, Dek. Dijabuti tiang, Mbah. Dijabuti. Apa dodol apa agak angin. Ana. Kok iso. Nggih, Trai, Mbah. Neng kota marah yang banyak. Neng desa yang penting laku laris sumber. Situ-situ. Ada cat apa mana? Betul. Ada ini aku metul kira-kira itu melok pemirsa. Dilangkah sudah saran nih bayang kecil bapak makani mentok sekarang. Oh kecil mentok mbak bintung mbak sama pupon ternak mentok mbak iya ternak mentok iya mau panik ngoteng mbak kuata iya buten kata wong iya ini kata tak soalnya ini cuma kualan pakane kualan pakane saat ini makannya kok ya pas nggih Mbah takeran sambel iki lho pun ditaker nek bakul iki trae ngono iki pemirsa wis dikira-kira mantap gorengane nggih gorengane tambah satu tunggal
sanuk, sak tome sanuk. Tenan wae. Terus anek senanter yen. Kuwi nggih antri, Bu. Oh, tapi gorengan. Pinten? Langkung. Gorengan tambah sunggal iki, Mbah. Langkung. Matur suwun. Matur suwun, Mbah. Enten jenengan? Boten nih Mbah, boten beto harta kok. Niku mau. Pas nggih, matur suwun nggih, Mbah. Pun monggo. Monggo, Mbah. Monggo kuwe. Dilanjut. Dilanjut nanti pemirsa di rumah. Saya sudah sampai rumah Atit. Rumah well, tutupan saiki. Oke, yes. Aduh. Mister tutup pemirsa. Pandu, dadah sik, cepet bayi. Dadah sik, dadah. Dadah, lagi makan apa? Makan apa? Sarimin. Makan apa? Donat. Bunder-bunder. Ngarah. Terima kasih juga sebenarnya videonya ini sudah sampai rumah Bendy cuma pamit. Terima kasih buat sahabat Malaysia cuma lagi berada. Jangan lupa di like dan subscribe. Aku jalan asik bir. Mohon bantu yang sudah 5,000 subscriber. Gak perlu mau saya nih. Tadi pelontong tipe anu di. Ya pemirsa mohon maaf jika ada tutur kata dan berlaku yang kurang berkenan di hati pemirsa. Mohon maaf jika ada tutur kata dan berlaku yang kurang berkenan di hati pemirsa. Jadi terima kasih. Saya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.